Sugeng sonten para pamirsa, kados pundi pawartosipun para pamirsa sami wilujeng remen sanget saged pepanggihan malih kalian kula Wulandari saking mahasiswa jurusan Basa lan Sastra Jawi angkatan 2013C Fakultas Basa lan Seni Universitas Negeri Surabaya wonten adicara wawancara menika. Ancasipun adicara wawancara menika kagem mangertosi pangrembakanipun basa Jawi ing wekdal samenika wonten golongan rumaja ing tlatah Gresik. Para pamirsa, wonten wekdal menika kita badhe wawancara kanthi topik ngrembakakaken basa Jawi ing wekdal samenika wonten golongan rumaja ing tlatah Gresik kalian Ibu Umi Nayirotin minangka narasumber kita. Wawancara kita ing dinten menika wasipun ngrembakakaken basa Jawi ing wekdal samenika wonten golongan rumaja ing tlatah Gresik ingkang sampun dipunlampahi ugi panyengkuyung sarta reribet lan rancanganipun kagem ngrembakakaken basa Jawi ing wekdal samenika wonten golongan rumaja ing tlatah Gresik. Sugeng sonten tepangaken menika Ibu Dr. Anda Hajah Umi Nayirotin MPD salah satunggaling guru basa Jawi ing Kabupaten Gresik. Sugeng sonten para pamirsa. Kula badhe nyuwun pirsa Bu, nyuwun sewu. Monggo. Kados pundi pamanggih panjenengan ngengini pangrembakanipun basa Jawi ing wekdal samenika wonten golongan rumaja ing tlatah Gresik. Alhamdulillah pangrembakanipun dinten menika ngrembakane basa Jawi golongan rumaja ing tlatah Gresik khususé sampun sae. Namung wonten sebagian ingkang kirang amargi tasih kacampuran kalian dialek Gresik khususipun. Lajeng kados pundi kahananipun basa Jawi ing wekdal sapunika wonten golongan rumaja ing tlatah Gresik. Basa Jawi wonten golongan rumaja ing tlatah Gresik menika, Mbak. Sampun rabi sae senaosa to tasih kacampuran kalian dialek Gresik kados ingkang sampun kula sampaiaken kala wau. Tuladhanipun wonten tembung-tembung ingkang dialek khas Gresik tasih dipun angge wonten wicantenan saben dinten. Kenging menapa amargi Gresik menika tlatahipun celak kalian Surabaya ugi celak kalian Madura, dados basa Jawinipun ugi tasih kelebetan basa Madura ugi basa Surabaya. Dialek Gresik menika kathah sanget tasih dipunangge kalian remaja sakmenika. Lajeng ing wekdal samenika kados pundi miturut panjenengan menawa kathah golongan rumaja ingkang sampun migunakaken basa Jawi? Alhamdulillah kathah milai dusun ngantos dumugi wonten kutha kathah ingkang saged migunakaken nanging menika tasih kacampuran basa dialekipun. Tur basa Jawinipun nggih mboten basa krama inggil, menawi krama inggil insyaallah nggih tasih rekaos nggih. Dadose tasih ndamel basa ngoko, basa umpami kok krama ngaten nggih krama madya namanya. Menapa rumaja sapunika sampun ngecakaken undha usuking basa Jawi tumrap piyantun tiyang sepuh? Sebagian sampun wonten ingkang saged amargi mbok bilih teng sekolahan pancen dipun wucalaken. Sebagian malih wonten ingkang boten saged
pancen rumiyin wonten SMP-nipun, mobil saking SMP swasta ngaten. Menika boten dipun wucalaken utawi dipun wucalaken namung setunggal kelas nggih menika namung kelas 7 kemawon. Kelas 8 9 boten dados rumaose niku kok angel banget to ya ngaten. Mila dados boten saged asale ngetrapaken unduk usuk ing basa menika. Pundi ingkang kangge tiyang sepuh, pundi kangge awake dhewe niku tasih ewet sanget. Wonten kathah nggih ingkang sok salah kaprah. Kula kundur rumiyin, Pak. Le, bapakmu lagi apa? Sare. Lah kowe saiki lagi apa? Kula dahar. Ngoten nika. Ngoten nika. Njompon. Lajeng kenging menapa rumaja samenika kirang remen kalian basa Jawi? Nggih, insyaallah mboten namung nyalahaken remajane. Saged ugi wonten sekolahan kirang dipun ginakaken. Amati pancen mbok bilih gurunipun dereng wonten. Wonten Kabupaten Gresik menika ingkang guru khas bahasa daerah saking bahasa daerah. Mboten wonten sedaya kok, mboten kok sedaya SMP negeri nika wonten mboten. Namun sebagian kemawon. Ngaten. Nah, wonten sekolahan kirang, wonten keluarga nggih ngaten. Keluarga menika sok-sok ingkang dipun ginakaken malah mboten basa Jawa, nanging basa Indonesia. Amargi nek basa Jawa ki kuno, mula nganggo basa Indonesia wae. Nah, lajeng wonten masyarakat, lingkungan masyarakat kirang ndukung ugi. Kathah ingkang masyarakat menika menawi kepanggih remaja ngoten, kamu jangan di situ. Mboten kok aja nang kono, Le. Engko mundak ngrusui wong salat dalu. Le, kowe iki wis dalu, kowe digolek ibumu. Ngoten kan keco. Dados remajae, oh nggih, saged. Nggih, ngoten. Mergi migunakaken basa Indonesia menika ingkang dados keng napa kok kirang remen mergi mboten disengkuyung kala wau. Lajeng miturut panjenengan menapa kemawon ingkang dados panyengkuyung kangge ngrembakakaken basa Jawi ing wekdal samenika wonten golongan rumaja ing tlatah Gresik? Ingkang nyengkuyung nggih sami. Wonten uga saking keluarga piyambak. Keluarga kedah saged migunakaken basa Jawi kangge putra-putrinipun. Lajeng wonten masyarakat ugi saged mendukung umpami wong pancen mriki Gresik kan Jawa. Nggih kita ginakaken basa Jawi. Kok umpami mriki menika Inggris, nggih ginakaken basa Inggris tiyang Jawi masyarakat. Sekolah ugi mekaten. Sekolah mboten perlu muluk-muluk sekolah unggulan. Basa Jawi mboten dipun wucalaken malah bahasa Inggris. Sekolah bertaraf internasional bahasa Inggris di sanjung-sanjung, basa Jawi malah dipun icalaken. Nah, ngoten menika. Nah, dados ingkang saged nyengkuyung nggih saking keluarga, sekolah, masyarakat. Masyarakat tuladhanipun nggih wonten kegiatan teng masjid ngoten menika. Wonten albanjarinipun ngaten menika migunakaken basa Jawi niku ingkang saged nyengkuyung. Wonten kegiatan contoh malih kados wonten sekolahan wonten lomba ndamel geguritan, lomba pidato, lomba ndongeng mawi basa Jawi. Ngaten niku ingkang saged nyengkuyung. Kata saged nggih Bu panyengkuyung niku. Alhamdulillah. Menapa panyengkuyung kala wau saged kalampahan ngantos samenika? Alhamdulillah wonten ingkang sebagian saged. Mugi-mugi kemawon sak tlatah Gresik mriki saged sedaya ngeten nggih. Miturut panjenengan menapa wonten keuntunganipun kangge para rumaja ingkang migunakaken basa Jawi? Wah, alhamdulillah kata sanget, Mbak. Pigunane remaja ingkang purun migunakaken menika insyaallah, Mbak. Andhap asor, sopan santun, tur nggih ramah. Benten kalian menawi mboten purun migunakaken basa Jawi.
Dados umpami menawi wonten tiyang sepuh lewat, "Pak, mau kemana Pak? Pak, itu loh Pak, di kepalanya." Di kepala Bapak niku nggih. Tapi umpami migunakaken basa Jawi, "Pak nyuwun sewu, pustakanipun wonten menapa nggih Pak? Badhe tindak pundi Pak?" Nah, menika nggih andhap asoripun sae. Pamila wonten remaja masjid menika, wah, jenengan menawi ningali remaja masjid, saya andhap asor ngoten. Menawi anu mepet ngoten nggih. Kan dipun wucali kali Ustaz. Assalamualaikum kan itu. Pokok betul-betul salat nggih, betul-betul salat betul kegiatan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Menawi badhe lenggah nyuwun sewu. Mboten ora kucuk. Enggak, mboten. Nyuwun sewu. Pun ketinggal andhap asor saestu. Lajeng kagem manyengkuyung basa Jawi menapa wonten motivasi kagem para rumaja supados remen kalian basa Jawi? Wonten motivasinipun. Contonipun menawi teng sekolahan, menawi tasih sekolah menika wontenipun lomba-lomba kados kala wau. Nah menika kan kangge motivasi. Dados remaja menika remen. Oh aku seneng tibake basa Jawa ki penak, gondonge enak, nggo pidato ya enak, ngomong ngene sesrawungan ya enak. Umpami badhe padu ngoten kan nggih rada ewet ya nggih. Nggih, mboten matamu malih. Menapa mawon ingkang dados reribet ing pangrembakanipun basa Jawi wonten golongan rumaja mliginipun ing tlatah Gresik? Nah, ingkang dados reribet menika nggih sami wonten 3 faktor kala wau. Wonten keluarga. Kenapa kok dipun wastani reribet? Mergi kadang keluarga menika mboten migunakaken basa Jawi, nanging basa Indonesia. Lajeng wonten sekolahan, gurunipun mboten wonten. Pancen Gresik kan kirang mengangkat guru bahasa daerah menika. Lajeng wonten masyarakat. Masyarakat menika nggih wonten, Mbak. Ingkang sampun sae wonten. Ingkang wonten malih menapa malih ingkang biasanipun pasangan usia muda. Nggih, pasangan usia muda menika sok gengsi menawi ndamel basa Jawi. Saudarane kula. Nilai bayek, lahir procet pun dianu bahasa Indonesia. Kamu anak yang ganteng, besok mau jadi apa mau. Lajeng kados pundi jlentrehanipun ngengingi reribet kala wau? Nggih. Reribet kala wau menawi wonten keluarga ingkang tasih migunakaken basa Indonesia, lajeng putrane nggih ndamel basa Indonesia. Dados dangu-dangu remaja kala wau pun boten tepang malih. Pados kamus nggih angel. Mangke gurune teng sekolahan, gurune mboten wonten guru bahasa daerah. Lho Bu, guru-guru sedaya wonten mriku kan saking Jawi. Tapi umpami didatosaken kamus hidup niku nggih ewet sanget. Umpami nyuwun pirsa, Bu, nyuwun pirsa menika napa nggih? Apa ya nak ya? Ibu dhewe gak ngerti. Menika. Lajeng wonten masyarakat, masyarakat menika kados kala wau, pasangan usia muda sok-sok gengsi migunakaken basa Jawi. Dados ingkang dipun ginakaken namung basa Indonesia. Ngaten menika. Dados remajane nggih malih sampun ewet. Aku ki gak arep takon sapa arep migunakaken basa Jawa. Ing wekdal sapunika para rumaja kirang remen kaliyan basa Jawi. Lajeng kados pundi caranipun panjenengan kangge narik kawigaten utawi minat para rumaja supados saged nderek ngrembakakaken basa Jawi ing wekdal samenika? Khususnya wonten tlatah Gresik, Kecamatan Cerme khususnya malih sampun nate Mbak gandeng remaja masjid
ingkang pinter Al-Banjari menika lah dipun gabung kalian gamelanipun nggih musik tradisional gamelan menika wonten Pak Ugo nggih nate menika gandeng. Lewat kesenian ngaten remaja pertama tibake enak ya gamelan. Lajeng dipun netetaken basa Jawi. Piyambake malah remen akhire. Nah, menika pertama. Nomor kaping kalih menawi wonten sekolahan. Guru menika kreatif angsale mucal. Mboten namung umpami tembang maca pat kuwi mboten. Ning nggih saora-orane umpami kok nek Bu Umi kok nembang pucung ngono. Ah, iku lak pucung gresikan Bu Umi, pucung gresikan dos pundi mambe bingung kok. Disetaraken siji kan saged. Lare remen. Parian kuwi apa ya? Ora mung cukup parian ya iku. Contone mboten ning kula setaraken jula-juli. Lah ngoten nika, lare kan lho Bu, tibake jula-juli niku parian lho nggih. Nggih, tertarik kan? Iya. Terus damel jula-julian piyambak. Itu contohnya. Lajeng kados pundi pangajeng-ajeng panjenengan kangge basa Jawi supados saged ngrembaka wonten golongan rumaja mliginipun ing tlatah Gresik. Mugi-mugi kanthi anane kurikulum 2013 mangke saged dipuncakaken saestu piwucalan basa Jawa wiwit SD ngantos dumugi SMA. Dados sedaya remaja mangke saged remen tur tumut ngrembakakaken basa Jawa. Lajeng miturut panjenengan menapa kemawon ingkang saged dipun lampahi para rumaja kala wau kangge ngrembakakaken basa Jawi khususipun teng wilayah Gresik. Nah, ingkang saged dipun lampahi nggih menika setunggal nyinau basa Jawa. Nggih. Nek mpun disinau diterapaken teng wicantenan. Lajeng remen kalian kabudayan basa Jawi. Mboten usah ningali wingking umpami contoh. Nek wingking rumiyin wonten tayuban menika lak tandaan mboten saged dipun tingali negatifipun, tapi dipatosi mawon sisi positifipun. Lajeng menapa rancanganipun panjenengan kangge nglembagakaken basa Jawi ing wekdal sapunika wonten golongan rumaja ing tlatah Gresik? Kula kepingin rancangan kula mangke kecakaken kurikulum 2013 dumugi SMA. Basa Jawi dumugi SMA. Lajeng nomor kalih nggih memasyarakatkan budaya Jawa. Dipun gabung kalian budaya modern. Mboten napa sae nggih. Inggih cekap semanten Bu wawancara kula ing wekdal samenika. Mugi-mugi saged migunani tumrap kula kaliyan sedaya masyarakat. Matur nuwun. Ingkang dados dudutan kala wau menika para rumaja mliginipun ing tlatah Gresik saged ngrembakakaken basa Jawi ing wekdal samenika senaosa taksih kacampuran dialek Gresik wonten ingkang lumantar kesenian khas Gresik. Cekap semanten saking kula menawi wonten lepatipun anggen kula matur, kula ngaturaken agungipun samudra pangeksami. Sugeng sonten mugi kita saged pepanggihan ing wekdal sanesipun.